محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Wayan bagilan sayukjaril insan ketui menungso ala yang dura arep ora ningali sapa menungso fadula ningali ing wong kang ngumpuli sapa man alih ngatas menungso finni'am ing dalem pira-pira nikmat ala sabilil ghibah ing atase dalan iri pingin wal istighfar lan amrih akeh-akehan. Innahu mengkostune menungso iku rubama terkadang yasdari minau sapa menungso nikmat Allah ta'ala ing nikmate Gusti Allah ta'ala alaihi ngatas menungso wa yastaghfiru lan milang remeh sapa menungso ha ing nikmat pala yastaghilu mongko ora ketungkul sapa menungso bisyukriha lawan nyukuri nikmat fayakunu mongko ana apa zalika mengkono ngremehake nikmat iku sababan dadi sebab li salabiha maring kededele nikmat anhu saking menungso wa tahwiliha lan pindhahe nikmat minhu saking menungso fala yuqta mongko ora den paringi sapa menungso al-kathira ing akeh alladzi ghafata kang kepengin iri sapa menungso alih ngatasé alladzi akhahu ing sedulure menungso wa yusalabulan den dedel ma'adzalika sartane mengkono ora den paringi akeh apa al-qalilu nikmat kang sithik alladzi qad a'tahu kang temen-temen paring ing menungso sapa maulahu bendarane menungso litarki bisyukra krana ninggale menungso asyukra ing syukur wa adami hifdzih lan ora anane ngreksa menungso lil adabi maring tata krama ma'ruf bihi ngatasé pangerane menungso. Wafil hadis lan katutur kasebut ing dalam siji hadis ungguru padha ningalano sira kabeh ilaman maring wong wa kang utawi wong iku dunakum sangisore ira kabeh bahwa mongko utawi ningali man wa dunakum iku ajdaru luwih patut Allah tasdaru lan yento ora padha ngino sira nikmat Allah ing atase nikmate Allah alaikum ing atase sira kabeh. Maka memberi nasihat kepada kita Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu wa yanbaghi maka sepantasnya lil insan terhadap manusia Allah yang mengqadul alaih fin ni'am. Jangan memandang orang lain yang diberi kelebihan nikmat secara tubuh lebih ganteng, lebih sempurna, nikmat secara harta benda yakni nikmat duniawi ala sabilil ghibthah wal istighfar. Memandangnya itu dengan arah iri dan ingin berlomba-lomba di dalam kepemilikan yang banyak. Dia punya mobil 2,
memandang iri, pingin punya mobil 3 padahal kita satu belum duwe. Jadi jangan memandang orang lain yang diberi nikmat, memandangnya karena iri, karena ingin memperbanyak kenikmatan itu agar lebih banyak untuk kita. Seperti tadi saya contohkan, kita lihat orang punya rumah, kita iri, setelah iri saya harus punya rumah yang lebih bagus dari rumah orang tersebut. Fa'innahu, mengapa tidak boleh? Karena dengan melakukan hal tersebut rubbama yazdari nikmatallah, terkadang kita terjerumus kepada meremehkan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala alaih kepada manusia. Mengapa hidup kita ini tidak merasa nikmat? Karena kita membandingkannya keliru, membandingkannya kepada orang yang nikmatnya di atas kita. Maka kita menjadi meremehkan nikmat yang sudah diberikan oleh Allah. Padahal wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, jika engkau menghitung nikmat Allah, engkau tidak akan bisa menghitungnya. Kita sakit misalnya, walaupun sakit itu derita, misalnya sakit liver umpama, kita ingat teman kita yang sakit kanker, kankernya masih stadium ringan, membandingkannya kepada orang yang sehat, kok bisa makan, bisa kerja, ya akhirnya kita menderita. Sing wis kanker, gilingan sing wis kanker wis divonis dokter, tinggal menunggu keajaiban. Sampai secara ilmu dokter, prognosis, ilmu dokter itu ada prognosis. Nah, kalau sampean nganggap memang dokter itu Tuhan, jadi dengan ilmu penelitian, misalnya ada 10 orang sakit kanker dengan stadium yang sama, diteliti 10 orang. Paling lama bertahan berapa tahun? Ternyata 7 orang ini bertahan hanya 1 tahun. Berarti ketika ada orang yang kondisinya seperti ini, secara ilmu medis, umurnya tinggal 1 tahun. Jadi ngeramal ono penelitiannya, bukan hanya sekedar ngomong, itu mayoritas lah. Kok sampean luwih cepet bisa? Ternyata sampean selamat, kemudian harapan hidupnya lebih panjang bisa. Sing wis divonis umurnya tinggal 1 tahun, alhamdulillah masih ada kesempatan bertaubat. Koncoku wingi sih maksiat teman-teman gelebat, tiba mati urung kau bertobat, sok gawe melaske koncoku. Alhamdulillah yang dileke ada kesempatan 1 tahun untuk bertobatkan. Allah ini yakbalu taubatal abdi malam yughfir. Aslinya sampean tobat ki rasa ngenteni divonis Pak mati kurang setahun nggih, tapi biasanya nek wis divonis kok kuwi kan luwih tretek nggih. Weruh sego raduyan, weruh duit ya setengah rapingin nggih. Saya tobat ki biasanya. Nah, kok ono ilmu dokter sing kuwi ya justru membantu, walaupun hakikatnya hidup dan mati itu di tangan ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku divonis 2 bulan meneh mati, alhamdulillah si ono kesempatan bertobat. 2 bulan itu digunakan untuk tobat, ngakeh maca selawat, maca Quran. Dan 2 bulan keliwat mati maksiat, akhirnya jebule matine 2 bulan kunjung 2 dina. Pancen dasare Pak Suul apa Fatimah sok nggih, alhamdulillah min dari asline. Berbuat apik pun ya tidak harus menunggu didiagnosa atau divonis penyakit yang mengerikan. Kalau kita bandingkannya yang seperti itu, ya kita memperoleh nikmat. Tapi ketika kita divonis sampean sakit liver, banding kene karo sing mangan ora ono pantangan. Banding kene ke koncoku kok mangane enak-enak ora dilarang. Misalnya nggih, ya akhirnya nikmat yang diberikan Allah ini menjadi kita remehkan, padahal Allah mengasih nikmat yang banyak. Ditinang opo sampean
sering hidupnya merasa tidak nikmat karena hanya membandingkan saja. Mungkin yang biasa maca status HP koyo-koyo canggih nggih. Hidup kita tidak nikmat karena kita membandingkan aslinya Rasulullah wis nguturi tinggi. Kadang status niku ditelehke bahasa Inggris, bar Inggris di bahasa Yunani, nek Yunani ring bahasa Indonesia di copy paste karo Indonesia sing ngomong Shakespeare ngomong dianggap hebat nggih. Padahal ribuan tahun yang lalu Rasulullah para ulama wis memberi pesan. Makanya kula ingat pesan sederhana Ba'dul Masyayikh kula eling. Kamu awakmu nek pengin urip bahagia resepe papat bae. Yang pertama, memandang nikmat dunia, memandangnya ke bawah. Sampean numpak motor bodol ndeloke gawe sing mangkat kerjane numpak pit nggih. Sing numpak pit apik nyawange sing numpak pit bodol. Oh, pitmu sing bodol kuwi dadi apa? Nikmat. Tapi nek sampean urung iso menikmati pit bodol, ya nikmate ora bakal ditambahi bodol terus. Pengen nikmate ditambahi mboten dinikmati dulu yang Allah kasih. Paham nggih? Sering tak ceritake biye omahku guguk derita. Omah pertama gawe tak jerambah ngarepe iki ora tek keramik, hanya semen dicat dulu kaya lapangan minton nggih, sampai ana kanca guyon, "Kang, sampean pakai lapangan minton kok ya lapangan minton kok ditutupi karpet makanya dadi apik, gendenge gendeng celumpring." Iki wae kanca bekas, kene asbes ya bekas nggih. Karang bikin tuku sing dinikmati alhamdulillah. Di rumah kok itu alhamdulillah orang cukup jare sampean wae ta kok magrong-magrong dinikmati dulu yang sesuai. Mau sampean bakal la azidan nah kulane sing sesuai iki sampean ora iso menikmati. Ya minimal kehidupanmu semono terus. Nikmate ra iso apa tambah lah carane menikmati ketika melihat jarene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza nadhara ahadukum ila man fadula alaihi fil mal wal khalqi falyanzur ila man huwa asfal minhu. Ketika salah seorang dari kamu melihat orang diberi kelebihan dari sisi harta, dari sisi kesempurnaan fisiknya, falyanzur ila man huwa asfal minhu. Paham nggih? Lihatlah orang yang di bawahnya. Akeh wong sing mugane ngutip. Ono hikmah kenapa Allah membikin orang yang dalam tanda kutip matanya tidak bisa melihat. Kayak Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad sejak kecil mata beliau tidak melihat, tapi memandang itu nikmat. Beliau bisa menghafal hadis, menghafal Al-Qur'an, menyusun Ratibul Haddad, menyusun kitab yang kita kaji malam ini nggih. Sampun sing mripate melek arang isine kufur terus maca pi kangelan nggih. Mahami besok kangelan orang nganggo guru. Ini sebuah contoh. Jadi nomor satu ketika bab nikmat dunia memandang orang yang statusnya di bawahnya. Ketika memandang urusan akhirat baik cara guru. Yang kedua memandanglah yang ke atas. Kita iri duwe kanca munggah pangkat. Kita iri punya teman jadi dokter. Kita iri teman saya jadi psikolog ahli kejiwaan. Kita iri melihat anak tonggo kok ranking siji. Tapi sampean ra tau iri weruh wong hafal Quran. Weruh wong salat jamaah ra tau pedhot. Biasa tok. Ora iri wong weruh wong sing piyeng nang majelis taklim walaupun wis pinter nggih, aja meneh sing urung pinter. Ora iri weruh wong sing duwe anak sing saleh. Ora iri weruh wong sing salate bisa khusyuk. Ora iri weruh wong sing bisa maca kitab nerangkene penak wis Pak ora. Tapi wong kadang tiyang do iri kalih kula niku krana bab donya. Guyon misale, kae iso sugih nang apa salah hafal Quran. Kok punya Pak ngapal ke Quran, mek sugih, malah kok terkadang
bukan karena hafal Al-Qur'annya misalnya. Karena dia hafal Al-Qur'an kok nombake mobil apik kok numpak hafal Al-Qur'an mek kok kae walaupun wis mending. Nah, kadang dhewe niku iri. Ora wong anake ranking 1 iri. Padahal ora tau salat nggih. Weruh anake kanca kok mondok berprestasi hafal Quran sungkan Pak Gopo. Bapak pakani Quran menene kok. Niku kelirune ngono. Mangkene uripe menjadi apa? Derita. Dan terkadang yo dhewe akhirnya lebih menghormati ahli-ahli dunia. Karo kiai mau sungkem tapi karo jeragane ngembung tengkule gelem nggih. Karo wong alim, karo hafizul Quran, karo para habaib sungkem megah nek karo atasane kon munggah sepatune iki gelem napa mboten? Ya uripe menderita. Jarene. Ketika bab nopo dunia melihat ke bawah, ketika bab akhirat melihat ke atas. Paham ya? Yang ketiga, ketika berbuat baik engkau lupakan. Sebabnya orang lupa wong sing mok baiki iki bakal ngoloni sampean ku bakal diderita. Wis tak tulung, wis tak apiki, wis tak sekolahke misalnya tahu tak bantu SPP walaupun sebulan kok karunya ngece ya ini derita no betul. Yang keempat, ketika berbuat buruk dikenang agar tidak terulang kembali. Itu walaupun nek dhewe rumus ya akeh nggih niku kunci urip apian jarene sebagian para guru kaya ngoten. Jadi iso nek sampean ki nglakoni papat niki urip aja. Nang apa sampean ki uripe sengsara? Kecewa karo kanca sing guru misalnya kecewa karo murid lebih asal dengan berbuat buruk dilupakan berarti kan sewalinya iki nggih urip menderita itu karena ketika berbuat buruk dilupakan, ketika berbuat baik dikenang-kenang jadinya cerita paham nggih. Kemudian ketika bab dunia memandangnya ke atas, ketika bab akhirat memandangnya ke bawah. Kuwi atimu mesti dadinya apa? Derita nggih. Jadi iki teori bolak-balik. Paham napa mboten? Nek papat iki sampeyan iso njalake ya urip ayem. Terus nek urip ayem kok iki berarti melarat kok. Sampeyan nyawangnya melarat napa mboten? Kudune yang paling melarat di antara sampeyan nggih. Niku apa nek sampean ngongso nek bab donya iki lihate ke atas kemudian nyanyi tonggone di dalam memperbanyak motor kayak motore 3 nyong kudu 4 kayak omah 10 nyong kudu pira 20 umpama nyatane sampean omah 1 wis ora duwe nggih kalah karo kiyong jare kiyong pindu omah apa lagu kiyong iki tukune omah ngendi nggih kok isane duwe apa duwe omah. Akhire uripe apa nelongso. Sekarang duwe omah nyawangi sak ngisore. Kan makane kadang dhewe nyawang niku penting. Nyawang sing dedekke yaktibar fakta biru ya ulil absar. Ambillah yaktibar orang-orang yang memiliki pandangan, bukan memandang karena sabilil ghibthah wal istighfar. Bukan karena iri atau ingin bersaing. Kayak bujune loro, padha bae alime, padha bae nome, padha bae ganteng, nyong kudu 3 ya. Ose nggih, santai bae. Aja meneh 3, 1 sampean durung nggih. Akhire malah didine derita. Niku ora penting banding-bandingke dhewe karo wong liya. Dibandingke kae kok kae uripe kaya ayem ora tau kepaten bojo ora tau kepaten anak jalan-jalan bareng karo bojone aku kok iki sik nom kepaten bojo kepaten anak disyukuri bejo sing mati udu aku kan mending kaya ngoten weruh nikmate apa orang yang membandingkan dirinya tentang nikmat
fisik dan harta jare Kanjeng Nabi. Memandangnya ke atasnya maka jare Kanjeng Nabi mau wong sing diwe keutamaan fadul alaih yakni fil mal wal kholqi, di dalam harta dan fisik. Lebih cantik perempuan nggih, lebih ganteng, lebih putih kulitnya. Wah kayak putih, nyong kudu luwih putih, disuntik putih nggih, vitamin C terus. Niku penyakit suwi-suwi didine. Nek keseringan ini ibu sing hati-hati nek suntik vitamin C nggih. Pemeneh sing nyuntik kudu dokter ngawur tok. Nah, kok sapi didine nggih. Alami mawon. Niku malah didine apa? Penderitaan. Paham nggih? Karena dengan memandang sesuatu dengan iri rubbama yazdari nikmatallahi taala, terkadang menjadikan orang meremehkan. Nanggo uripe iki terasa hampa, kaya-kaya ora ana manfaate, kaya-kaya ora ana kanggone. Padahal bukan hidupmu yang tidak ada manfaat, bukan hidupmu yang ora ana kanggone, sampeyane sing ora memanfaatkan hidupe sampean. Sampeyan sing ora ngangguke awake sampeyan dhewe. Sampeyan ngangguke awake nggo ngaji nggo apa kok suwe-suwe wong ngangguke sampeyan asal tak tingguke apane. Awake dhewe ora iso apa memanfaatkan untuk dirinya apa sendiri. Terkadang dhewe kan kok urip nang kampung kene kok ora ono manfaate. Mosok Gusti Allah gawe sesuatu ora ono manfaate. Niku contoh. Makanya satu ketika Sultan, salah satu gubernur di daerah Irak niku ono Baghdad ono Kufah, niku punya anak perempuan, padahal dia ingin anak pertamanya laki-laki. Lalu ia kecewa, seminggu nggak mau melihat putrinya tersebut. Untuk apa? Saya punya anak perempuan ora kanggo, nasabku pedhot bakal dintui karo wong lanang nurun ke keturunane wong liya. Dalam tradisi orang Arab kan seperti itu. Kecuali Rasulullah nasabnya bersambung dari perempuan yaitu Sayyidah Fatimah nggih, tapi secara umum ya Rasulullah niku duwe keistimewaan. Nabiullah Isa nasabnya di laki-laki apa perempuan? Maka Rasulullah pun diberi keistimewaan nasabnya bersambung melalui perempuan. Maka jika ada orang yang berkata nasab keturunannya Rasulullah telah putus karena keturunannya hanya dari Sayyidah Fatimah, niku orang kurang ngaji. Padahal Rasulullah ngendika kullu nasabin wa sababin yang qati'u la yaumil qiyamah illa sababi wa nasabi. Niku arane khususiyah. Kan jare wa kulluhum mir rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rasfan minad diyami, jarene Imam Busiri sing seneng maca burdah. Kulo biasa burdahan tapi ora krungu kok kuwi berarti ngomong tok ora paham nggih. Asal maca tok ora paham, Bu. Rahat-rahat. Bener napa mboten ya bener. Mboten salah nggih. Semua kemuliaan Nabi Rasulullah memiliki. Semua keistimewaan Nabi Rasulullah mempunyai. Semua ilmu para Nabi Rasulullah memiliki. Dibanding Rasulullah dengan Nabi yang lain, kalau Nabi yang lain itu satu gayung air, Rasulullah satu samudra. Kalau ilmu Nabi yang lain itu satu teguk air, Rasulullah adalah hujan yang lebat. Lalu Nabi sing nasabe nyambung ti perempuan, Rasulullah duwe anak jaler karo estri ora do nurunke keturunan, sing turun siji tok Sayyidah Fatimah menurunkan Hasan wal Husain. Niki arane khususiyah. Paham nggih? Makanya ana wong sing ngunekke Rasulullah abtar, inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Orang yang mendului Rasulullah abtar dialah yang abtar. Abtar ini terputus nggih. Ana wong do mbuli Rasulullah ke si abtar lewat, si abtar iki ora yang keturunannya telah punah nggih. Ternyata dijawab inna syani'aka huwal abtar. Jadi nek ana ngapunten nggih kanca kiai, turunane Rasulullah ora ana nyambunge ti Fatimah. Niku nek sampeyan paham nggih? Niku nek aku sampeyan keturunan bersambung dari jalur laki-laki. Jadi Rasulullah walaupun kuwi Habib keturunannya di jalur laki-laki, jalur perempuan
kemuliaane sing duwe dari syarifah tetep ora kena mangan napa niku beras zakat nggih di bapakane Ibu Habib ibune syarifah, tetap dia nggak boleh memakan zakat, harta zakat haram untuk para keturunan ahli bait, jalur laki-laki maupun perempuan. Mau nek sing laki-laki malah disebut apa Habib, perempuan Pak Jawa, Pak Cina, Pak Londo, Pak Belanda terserah nggih. Yang penting jalur lanange Habib. Dongeng dhuwure kok Fatimah binti Rasul berarti wis pedho ta. Berarti bahwa kullu sabab wa nasab terputus ila sababi wa nasabi. Paham nggih? Tapi silaturahim kemuliaan ya tetap ibune syarifah ya kowe kudu mulyake dia sebagai seorang anak daripada syarifah, memiliki kesyarifan, memiliki kemuliaan darahnya kepada Rasulullah. Kaya Imam Syafi'i, paham nggih? Imam Syafi'i ini ibune syarifah Fatimah, bapakane arane Syekh Idris, bukan dari jalur kepada Rasulullah. Ya mulia di Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Beliau juga orang Quraisy, ya haram memangan nopo zakat. Paham nggih? Jadi ketika aku ceritake kok ya aja dipadake. Berarti Rasulullah kemuliaane Nabi Adam duwe. Kok Nabi Adam niku awalul jismi, Rasulullah awalul ruh. Nabi Adam niki awal jasad, Kanjeng Nabi awale apa? Ruh. Duwe keistimewaan. Lah dongeng Nabiullah Isa. Nabiullah Isa kan lahir tanpa bapak dari jalur perempuan. Berarti si top Nabi Isa lagi membantah wong Nasrani. Rasulullah padha bae duwe jalur dari perempuan. Berarti kemuliaane Rasulullah kelep padha duwe kaya kemuliaane Nabiullah Isa alaihi salam, bahwa keturunannya bersambung melalui jalur perempuan. Kiarane khususiyah. Lan anak Taufikur Rahman anak kula ya nyambunge di jalur apa? Laki-laki, bukan dari jalur itu hanya satu saja. Orang zaman Nabi Muhammad sing nasabe siratur rahasianya bersambung dari perempuan hanya satu saja, yaitu Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Selain itu bersambung dari jalur laki-laki. Paham ya? Nah, saurungi Nabi Muhammad ya ono, yaitu Nabiullah Isa alaihi salam. Paham ya? Lalu ono rojo metu anake wadok kecewa. Akhirnya Syekh Wahab Ibnu Amir berusaha pilih karo rajane, karena iki raja ku iki santri iki yang ngaji kok depresi duwe anak wadok nggih. Akhirnya beliau nganggo klambi sing sederhana namu kepada raja tersebut. Lalu ketika sampai di depan istananya, Syekh Wahab Ibnu Amir ki ngedan. Yang rumit melakukan kegilaan, menggila pokoknya wis lah. Sampai menggila cuma tiru wali nggih. Kula niku sih memikir fenomena saiki ngapunten nggih. Kon ngaji wegah, kon guru wegah, nek wis dakwah gayane wali songo, misalnya nganggo musik. Misalnya lagu Yalal Waton digawe rock apa nggih, ngene wali songo beda wae nganggo musik. Wali songo niku wis dadi wali sik apa dakwah sik? Wali sik, sampean urung wali kok tiru apa? Dadi wali sik ngaji sik nasuh dunia. Nek wis tiru dak wae wali songo. Pak rambut gondrong, Pak gitar, Pak mlempat di panggung. Wali dhisik, paham nggih? Lah saiki ora wali kok sithik-sithik. Ini kan meniru wali songo. Ini kan meniru apa? Wali songo. Lah wong urung wali akhirnya dine apa? Salah napa mboten, tapi aja terlalu sing jelenah-jelenah niku lalu didalilke dengan dalile wali songo. Sunan Kalijaga kan dakwahe nganggo gending, Pak dakwahe nganggo budheki tanggane umpama nggih niku sampean dadi wali sik baru dadi songo. Songo sik wali. Nah, sampean kono dakwah sing aneh-aneh, pengen dadi wali mrene kowe iso nglakoni nasihat dunia, jaminan dadi apa? Wali. Wong sing gawe resep ya rajane apa? Wali nggih kudbil irsyad wa dzil bilad nggih. Nah, sampean nek dilek wong edan menggila nampak tiru Syekh Wahab Ibnu Amir dadi wali sik baru
menggila nek urung dadi wali kowe waras mawon paham nggih asale menyang cerita kowe iki engko sampean tiru yang Pak Ngedian mek diarani apa wali aja guna kowe dan temenan wali kowe jadab kowe membiarak misale kowe tiru waline swarga kowe apa neraka wali majudub salat pada pengetan kowe makmum mugane wong jadab iki ora kena didikke guru mursyid tidak boleh engkau berguru kepada guru yang jadab engkau bolehnya hanya mengambil barokah paham nggih makanya wong biyen niku nek jadab diamanke kaya Habib Bakar Gresik jadab nang jero kamar 15 tahun ora metu nang Hadramut nang wong ulama-ulama salaf nek isih jadab angger jero kamar ora metu kaya Habib Bakar Gresik kaya iki Habib Muhammad bin Abdullah Malang sik jadab iki nang wis nang kamar wis ora metu 8 tahun daripada difitnah saiki wong jadab kok ditokke nggo luru duit sing waras paham nggih ya Habib jadab ki njaluk sapi padahal Habib plong-plongon ora arti sapi sing njaluk iki pengiringe paham nggih pengiringe Habib jadab kuwi Habib sing jejere iki sing pengawale supire iki kandha apa Mas Habib sapi hanya tahu ketamunan wali jadab kok kuwi Habib temenan jadab temenan sing kakean ngoceh kok jejer ya apa Nabi ngono iki maksudnya apa panjang sapi bit sapi sing kondo sing ngomong anu didine fitnah bahkan nek agama liya utawa aliran liya roh ngon dhewe daerah petinggine wong ahlu sunnah wal jamaah dongeng karo tembok mugitaran turut jalan misalnya nggih ulama bi Habib Bakar Gresik wali kutub jadab 15 tahun habaib itu istirosah mek mari mek gelem metu akhirnya beliau metu menggelar pengajian Ihya Ulumuddin jadab piro ya wong jadab niku dedekke apa fitnah nggih salate madhep ngetan sing jadab iki Gusti Allah nek karo wong jadab melase nemen wong kedanan aku kok nganti kok kuwi ya sehingga skarpe ora dosa lah sampean belum jadab tiru skarpe akhirnya kadzab nggih jadab niku nek jime ganti kap dina kok kadzab iki dusta nggih anak kiai ora iso ngaji angel jadab bae wis akhire dundang Gus apa Gus jadab kayak ngumpuli sing waras niki sampean Pak Ngedian dadi wali se paham nggih aja nang urut dadi wali tiru apa Ngedian dakwah ning diskotik tiru Gusmi waline dhisik apa mlebu diskotik sik sama diskotiknya dhisik urut dadi wali malah katut karo PL dadine nggih malah katut karo apa saiki istilah saiki purel nggih ini ngaji dhisik Gusmi yang ngaji sik cilik wis ngaji wis terkenal wali baru mlebu diskotik sik cilik ngapalke Quran baru kowe karaoke ora kae iki karo LC nggih lalu nang Quran ra iso maca ujug-ujug Pak dakwah tiru Gusmi wong saiki lucu ngaji urung tau ujug-ujug Pak dakwah tiru wali songo ada wae mangko karepe dhewek ora ono gurune ngawur lan iki Syekh Habib bin Amir niki melakukan kegilaan tapi wis wali sik apa gila sik sampean kok dadi wali sik baru nggila nggih aja nang gila nek diarani apa wali mau ngapusi wong dedine akhirnya dia menggila melakukan kegilaan dungeng dhewe guyu dhewe nang ngarepe istana salah satu pejabat raja di Baghdad nggih akhirnya Raja kuwi mikir aku duwe anak lanang ku nek edan kok kuwi naudzubillah min zalik kenter kok kuwi naudzubillah min zalik wis ki watu sing penting ayu waras sehat walafiat akhirnya Syekh Habib bin Amir ini masuk ke rumah raja lalu ngomong wahai raja kowe duwe anak lanang tapi rupane kaya aku gleput malu terak gelem adus gila kowe gelem ora ya ora gelem nyong edan kowe jare iki padahal Syekh Habib bin Amir menyamar menjadi orang gila berarti sufi iki nek nyamar duwe hebat ora dong wis kowe resik-resik wudu ternyata engkau adalah
Syekh Wahab Ibnu Amir nggih, ajak sampean mrene. Nyamar-nyemerani tek sampean bisa ora bisa coy. Dilabur ndut kae raine nggih. Tapi nek Pak Fokus kok dadi apa? Wali dhisik aja apa edan. Anak waduk ku bisa hafizul Quran. Kula nek ora wong waduk-waduk sing berprestasi kaya Rabiatul Adawiyah. Kaya Sayyidah Nafisah makamnya masyhur di Mesir nggih. Bahkan santri-santri Mesir sing orang duit-duitan nek kentekan sangu kok ziarah ning makame Sayyidah Nafisah mesti untuk duit. Untuk duit di wong ziarah apa ndi pokoke mesti kentekan sangu ana sing nyacak wasilah mesti untuk pitulungan. Bahkan makome Pak dipindah ring Madinah niku mantune Imam Ja'far Shadiq keturunan dari Rasulullah nggih. Niku menjadi guru daripada Imam Syafi'i. Apa ora hebat? Di Imam Syafi'i niku duwe guru estri nggih. Nek mulang di balik satir nang kelambu Imam Syafi'i mendengarkan hadis-hadis dari Sayyidah Nafisah radhiyallahu anha. Rabiatul Adawiyah kaya Sayyidah Fatimah Al-Musanna, kaya aulia-aulia perempuan yang lain. Atau nang tanah Jawa kaya misale Ratu Kalinyamat nggih, niku aulia besar yang mampu mengusir Portugis di Malaka. Padahal Adipati Yunus menggempur dengan kapal besar 2 kali gagal. Tapi donge sing gawe ekspedisi kapal ketiga karena Adipati Yunus keturunan Raja Demak ini wafat, bahkan beberapa kapalnya kebuang karo Portugis. Ekspedisi berikutnya ditangani oleh Ratu Kalinyamat, makame nang Jepara niku berhasil membobol Portugis sehingga Portugis kembali ke pangkuan penguasa Islam nggih. Dene semimpin lanang gagal. Tapi terus tokoh di balik strategi perang Diponegoro Raden Ayu Serang. Sayangnya 1828 beliau wafat. Andaikan beliau niku ketika mimpin perang dari Diponegoro niku nek perang ana tandu sing digawa niku jimate Diponegoro. Sapa jimate? Raden Ayu Serang nggih. Paham nggih? Menjadi penasehat perang karena dia semenjak umur 16 tahun sudah biasa bertempur dengan para penjajah sehingga ketika perang Diponegoro beliau diangkat penasehat. Banyak wanita-wanita yang bermanfaat kaya Raden Ajeng Kartini, Raden Ayu Serang, Ratu Kalinyamat dengan tanah Jawa nggih. Syarifah Fatimah binti Hasan dan masih banyak yang lain. Apa nunggu anak waduk niku anak lanang tapi nyemplung kering teroko. Anak waduk apal Quran. Wong apal Quran itu iso ngejak ring swarga orang yang divonis neraka. Nek sampean wis divonis surga ya sampean ora entuk jatah karcis niku nggih. Paham maksudnya? Karcisnya orang hafizul Quran ini wong sing wis kamu masuk neraka. Anaknya ono sing hafal Quran, tapi karcisnya wekeh siji. Itu tidak masalah dari Imam Haddad nih, bahkan dari Imam Haddad kuwi duwe anak lanang karo waduk nek lunga-lunga sing mau oleh-oleh anak lanang sampean dosa. Oleh-oleh ora dadi ibadah. Tapi sing dioleh-oleh anak waduk lanange ora malah ibadah. Mumungan ke oleh-oleh nggo sing waduk nggo sing lanang karena anak lanang ki seterusnya bu anak lanangmu umur 20 tahun sing iso nggo oleh-oleh asale kuwi anakmu tapi nek dadi bojone wong terus ora iso berbuat terhadap dirinya. Kebaikan dirimu diperoleh dari anakmu adalah ketika anak perempuanmu taat kepada suaminya. Paham nggih? Karena anak lanang niku ora nontek nek anak waduk kan tak nek wis diopo kawin ke karo wong liya. Akhire si raja mau syukur dia anak waduk. Oh, alhamdulillah. Akhirnya dia masuk ke kamar permaisurinya, dia timbang anak perempuannya. Barokah mau Syekh Wahab Ibnu Amir nyamar dadi wong edan. Aku duwe anak ayu kilos-kilos kok kenten gelem ora? Hah? Didik dia menjadi bocah sing hafal Quran. Didik dia jadi dokter yang hafal Al-Quran. Kalau ningali profesor-profesor cewek-cewek si enom itu iri anakku waktu itu di profesor ora karena kalau seneng ilmu nih nyawang pengusaha
cewek ayu si enom misalnya memang wong lanang sing usaha ra sugih-sugih akeh kok nek lanang sing pinter usaha tergantung mendidiknya. Itu contoh duwe anak wadok mau pejabat itu merasa sebuah aib, sebuah bencana nggih akhirnya barang Islam. Niku carane kaya ngoten. Akhirnya si raja mau perbandingan lanang kok nek kentil mirang. Lah mau sing seminggu yang lalu seolah-olah dia tidak mendapat nikmat dari Allah dengan adanya anak perempuan gitu. Nyatanya Rasulullah duwe anak perempuan. Sayyidah Fatimah ketika pergi, Sayyidah Fatimah orang yang terakhir ditemui untuk pamitan. Wah, Fatimah aku akan pergi berperang, pergi berjihad gitu. Ketika Rasulullah pulang yang pertama ditanyakan dicari adalah Sayyidah Fatimah. Ini ku contoh Rasulullah tidak mencontohkan dia anak waduk kok ora ono apa kanggune. Bahkan ora ngerti ternyata dong wis tuwa sing uben karo sampean jebino anak apa anak waduk. Niku sing duwene mung anak waduk ora duwe anak lanang. Asal duwe ilmu hafal Quran iso nulungi apa akhiratmu. Terkadang kan dhewe cok isin anakmu waduk kabeh bisa duwe anak lanang ora kowe misale. Niku contoh kenapa si raja ini merasa kehilangan nikmat selama seminggu karena membandingkannya dengan pejabat-pejabat yang lain yang duweni anak apa? Anak lanang. Ketika ono pembanding mau Syekh Wahab Ibnu Amir nyamar dadi wong apa? Wong edan nggih, lalu melakukan kegilaan di rumahnya, ini baru wis anakku sing penting waras, sehat wal afiat. Wah anakku iso dadi wong sing hebat. Terus Sayyidah Fatimah binti Abdurrahman Al-Falimbani ngriwayatke hadis Sahih Yasin, banyak riwayat dari Sayyidah atau dari Sayyidah Fatimah. Atau koyo Sukainah, guruku Ahmad Marwazi meriwayatkan hadis dari Syarifah Sukainah, anak Habib Salim bin Jindan Betawi nggih. Jadi anak perempuan pun sebenarnya bisa jadi wong hebat-hebat. Nyatanya Imam Syafi'i juga mengakui keunggulan Sayyidah Nafisah radhiyallahu taala anha. Ilmu Imam Syafi'i bahkan berpesan, andai boleh orang yang hina seperti saya ini nek mati besok pingin dijejer Sayyidah Nafisah. Tapi tidak mungkin orang seperti saya ini makamnya kok jejeran karo orang yang sangat mulia. Maka ketika Imam Syafi'i wafat pun air yang terakhir diminum, air yang didoakan Sayyidah Nafisah. Orang datang kepada Sayyidah Nafisah, ini Imam Syafi'i sakit minta doa, wahai Sayyidah Nafisah. Lalu Sayyidah Nafisah berdoa, inilah air terakhir yang diminum Imam Syafi'i, Al-Fatihah. Setelah diminum, Imam Syafi'i wafat dengan bahagia meminum air yang didoakan Sayyidah Nafisah. Berarti mati ini bisa sapa? Bisa Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu nggih. Niku juga duwe gurune ngene gengsi. Terus goblok gengsi nggih. Cewek dia pinternya ngopo padahal perempuan pun wis pinter nang le didine jigo. Mugane wali-wali nang Al-Qur'an nang ilmu tasawuf diarani rijalun. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah. Manakibnya rijalallah itu jigu-jigune Allah. Kok ora ono nisa Allah. Maksudnya perempuan pun wis hebat didine jigu. Kayak cewek puo jigu kempo apa muni betina kempo. Itu cewek puo jigu Al-Qur'an itu, hafal Al-Qur'an sab'ah misalnya nggih. Dia cewek puo jigu bedah kayak operasi bedah ahli dene. Sampeyan lanang puo diseneni sithik nangis tinggal nentrok nggih. Berarti sampean apa? Wong lanang kok apa? Waduk. Paham maksudnya nggih? Dadi waduk kok jigo karate apa betina karate. Makanya wali-wali dijuluki jigo-jigone Gusti Allah. Walaupun dia seorang perempuan kan wis tok didine jigo. Sampean lahir jigo tapi keluar didine apa? Didine betina nggih. Ditolak sithik patah hati, dibully sithik nangis.
lanang kaya wis ayu, Ratu Kalinyamat kan terkenal kecantikannya nggih. Banyak orang yang ingin mempersuntingnya walaupun ia setia kepada Sultan Hadirin nggih sing nglakoni poso. Aku Pak topo nang kene sampai matine Arya Penangsang jare. Karena jarene wong ngarani topo wudo padahal keliru. Sing bener iki topo nyandang rekmo. Maksudnya topo wudo iki selama bertahun-tahun beliau menunggu kematian orang yang telah membunuh suaminya yaitu Arya Penangsang di rumah tok ibadah orang nganggo metu-metu dan dia tidak memotong rambutnya. Niku arane poso nyanding rekmo. Biasane niku nazar wong biyen nggih. Kula ya tau nglakoni nang ora Pak Syukur nek urung tekan Mekah. Akhirnya rambutnya dulu niku nazar wong biyen nggih. Makanya ketika biyen kula rambutnya tau gondrong ya tapi sampeyan aja tiru nggih. Wis gede tiru Pak ora nggih. 35 juta kena umroh nggih. Kuwi Ratu Kalinyamat niku nazare kaya sampai rambutnya kena nggo kemulan awake. Jadi dianggap topo wudu ra kelambenan padahal sangka rambutnya apa dawa nggih ketika tinggu kena nggo nutupi awake. Niku terkenal kecantikannya, kecerdasannya ketika mengkoordinir pasukan perang nggih, angkatan laut nggih bertempur karo persenjataan Portugis yang hebat. Senjatane Meriam Ratu Kalinyamat menang, tapi dome Pangeran Yunus atau Adipati Yunus malah gagal tur 2 kali. Bukan berarti perempuan itu selalu tidak berguna nggih. Lah niku contoh kenapa si raja tadi merasa tidak nikmat memiliki anak perempuan karena pandangannya perbandingannya dengan orang laki-laki. Ketika perbandingannya dengan laki-laki yang gila akhirnya kan milih anak perempuan apa anak lanang edan. Jadi konco sing duwe anake wadok ora duwe anak lanang aja putus asa. Didike wong sing bermanfaat. Walaupun tidak bisa kaya Sayyidah sapa mau Nafisah nganti hafal Quran, hafal hadis di gurune Imam Syafi'i nggih. Nah, kenapa orang tadi kehilangan nikmat punya anak karena membandingkan dengan kenikmatan orang lain yang tidak sebanding. Paham nggih? Makanya dari Imam Haddad terkadang kita membandingkan nikmat kita dengan orang lain itu menjadikan kita seolah-olah urip kok isine apes terus sampai ono kanca guyon awakku ki awak tembelek rai lancung cok ya. Masalah ono kanca Pak Amek pesugihan Serenggi jare. Sowan kalih kula. Hai kula badhe amek pesugihan. Nang apa asal wis bosen kula di wong barat. Oh setuju. Mono amek rituale apa kula kedah poso Rebo Pon Kamis Wage Jumat Kliwon. Ndak segedi dan tertawon nggih. Kula tak yo mawon. Ya tiange ngaji ten mriki. Wong sing pasti poyan kalih kula mesti ngaji ten mriki ya, Mbok. Nek ngaji kenal kula ki ora Pak Poyan. Akhirnya wis poso malam Jumat saya harus ke sebuah gua niku nang alas Melelen kono nang pirung tahu. Nah wis nang Melelen mriki engko ketemu Serenggi lan nyong Serenggi iki kan ratu celeng apa kowe gelem tapi ku rupane jare wong ayu demite iki mau. Nah wis ayu kembulan kowe entuk hadiah pakaian sing tinggu lah pakaian sing tinggu kuwi mahkota emas, kalung emas, gelang emas, binggel emas, serba emas jare. Lan tukune emas ngendi Serenggine iki. Saya jawab ya, seraka iki. Mono nek temu Serenggine mojak turu. Lah opae pakaiane iki nggo kowe kan mending entuk masak cepon. Engko nyong wae siji bejo akeh-akeh. Akhirnya wis pangkat merono, wis sangu autan, wis sangu reno-reno. Malamnya Jumat Kliwon sampai subuh malam Ahad nembe kober dolan. Bre wis ketemu Serenggine purung. Sing teko nyamuk tok saya. Lah mbuh kula iki menungso wegah Serenggi wegah. Apa awak tairai lancung jare. Bicara nyong Pak turu harus Serenggine apa wegah jare. Lah pabriye kok iso wegah ki Serenggine. Ora payu jare. Tinggal mau menapa baleni meneh. Nikmat nang apa niku iso ning krasane
awak kok ora payu nggih nganti srenggibi wegah, karena membandingkannya dengan nikmat orang lain. Kayak si nom luwih nom ti aku kok bisnisnya sukses, yang sing luwih tuwa bisnisnya kok orang duwe bisnis kayak iki uripe. Banyak cara yang lain. Mulya ki aku duit nganggo ilmu ya kena, nganggo bermanfaat ning masyarakat ya kena. Paham nggih? Maka karena kita membandingkan nikmat kita dengan orang lain, akhirnya awake dhewe disepatani dhewe. Nyongkok apes temen, nyongkok nelongso temen. Aja meneh menungso srenggibi wegah jare nggih. Sampe tau nyacak pangendak srenggibi urung. Sing urung monggo nyacak ra kaya kita nyorati nggone wong nyanggo lobby apa dipoyani apa. Suasan aku wis nunggu antri nomor loro. Maksudnya kowe nomor 1 turu karo srenggi, nomor lorone aku. Nyo kan senenge kok kowe. Nah nganti saiki presis paluru srenggi ora mboten lah jare. Gua awak jare ono kuwone sing turu srenggi kuwi nang apa? Alas melalat gunung sing teko apa nyamuk. Akhire wong nggerutu merasa uripe ora nikmat. Bicara srenggibi kok aja meneh apa menungso awakku kok apes temen dhewe asale banding kene karo wong sing sugih-sugih. Banding kene karo orang yang nikmat fisik dan dunianya di atas apa dirinya. Maka pesen Ba'dul Masyayikh urip tentrem santai nek bab donya membandingkannya dengan ke bawah, nek bab akhirat bandingannya ke atas, sehingga semangat nglakoni apik ora usah di eling-eling. Kok ndak lara ati, kita tak udah duit kok temunyong kok ora kenal lara ati napa mboten. Sudah lupakan saja. Ketika berbuat buruk kita diingat agar tidak terus melakukan apa keburukan. Jarine Ba'dul Masyayikh nguripe ayat. Maka sama dengan nasihat Imam Haddad bahwa orang yang dzura mangfadul alaihi ni'am ala sabil ghibtah wal istighfar, terkadang rubbama yazdari nikmat Allah alaihi wa yastahqiruha. Orang yang suka membandingkan nikmatnya dengan kenikmatan orang lain dengan pandangan iri dan ingin lebih dari orang tersebut, biasanya akan terjerumus ke dalam meremehkan nikmat Allah dan menghina nikmat Allah, atau terkadang menghina dirinya sendiri. Awakku kok nelongso temen, awakku kok apes temen, padahal saya diwehi nikmat, bisa melaku-melaku, bisa weruh sate, bisa weruh guling nggih. Mambu nikmat sate itu nikmat sih mangan nggih. Sik mambu godhok iki wis apa. Fala yastahilu bisyukriha, sehingga dia tidak tersibukkan dengan mensyukuri nikmat Allah. Fayakunu dzalika sababan lisalabiha. Karena sibuknya hanya meremehkan nikmat Allah, nelongso mengutuk dirinya, maka menjadikan nikmat yang sudah diberikan Allah itu terlepas dari dirinya, lenyap dari dirinya, hilang dari dirinya. Maksudnya bagaimana? Insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab.